Ana buta padha karo aku sapa kowe? Takon karo aku Bala Srewu kowe sapa? Aku Dewa Amral. Kowe sing oyak-oyak Bathara Guru dasar kepara nyata. Aku ingkang diutus supaya ngayomi marang Bathara Guru lan mitulungi kalian panjenengane. Lho, yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu. Ayo. Wong semene padha ngenteni gelute buta gedhe karo. Neng kene ditemtokke kowe kok apa aku sing tekaning pati ha. Cokot tugel gulumu rimah-rimah leganing ati kowe. Geluting buta gedhe loro. Cokot cinokot banting dinanting. Monggo para penonton kula aturi mbayangaken piyambak-piyambak. Silih ungkih genti kalindhe. Teka kowe mangkono pangudas maraning yaksa. Yai Prabu. Lho. Menika sinten? Menapa panjenengan supe kalian kula? Oh, kok ora Bundarawati kasinggihan mekaten. Kula pancen jarak wujud kados mekaten. Krana kula ngertos ingkang dados yaksa menika Yayi Punta. Kadang kula sekawan dipun banjut dening dewa, monggo kayangan digawe sungsang bawana balik.